Kang Petruk. Ayo ngene iki wisan. Iki aku mau dianu Truk. Anu apa? Ana chat saka Bu Agnes. Nggih. Wong iki ujupe utawa acarane bengi iki kok diadakke kepyakan ya. Dasare kepyakan kaping 15. 15. Kaping 15. Rolas kok setahun kok rolas. Rolas setahun ya. Wo lah wong kok senenge karo. Senengane kok senengane ibu. nambahi kok. Terus iki ana utawa mengeti ulang tahun pamenang ingkang kaping 1. Tepuk tangan. Wah, Jan. Main. Ora krasa ya Kang Petruk ya. Wah, ora krasa. Ngerti-ngerti kok wis Setahun. setahun. Uga syukuran, Kang. Syukuran nyukuri luluse pedalangan karawitan SMKI Yogyakarta. Lan muga-muga sing padha neruske ning jenjang luwih dhuwur utawa neruske ngampus muga-muga ketrima kabeh ya Kang Petruk ya. Amin. Muga-muga sing isih ngoyak jalur mandiri sesuk ketampa kabeh Kang Petruk Kang Gareng. Amin. Amin. Aku wis nyicil ayem. Wis ketompo. Wis ketompo aku. Oh iya. Oh iya. Rumah sakule ku garap ki tak awur kabeh kok ketompo. Bahasan sing tenanan malah ora ketompo. Heeh ya. Aku ya wis nyicil buder kok mergo urung lulus-lulus. Kowe rasa mikir sik. Aja lulus sik. Iki uga karawuhan sedulur saking Jepang Mas Petruk. Walah dalah. Saka Japanese idolaku iki. Japanese. Kimochi. Nganu. Arigato gozaimasu. Kok idolaku Jepang ki Mas anu Gareng. Idolaku Pokoke barang. anggere buka apa-apa ki. Wah, nek ora Jepang ora. Heeh. Nek ora Jepang ora cekan. Maksudnya ki drama Jepang. Bu, Niki kerawuhan Kenjiro Tsuda. Tepuk tangan. Mila niki wau Mas Gading pawukir mandhap riyen mergi mantap. wawancara. Sapa ngerti pawenang iso Diboyong. diboyong. Iso ditanggap ning Jepang apa ora do kademen sesuk ning kono. Ning ya kudu do dicencang bocah-bocah mah do klithian tengan. Nah iya kuwi. Mesti do goleki sing ngono-ngono kuwi mau. Mesti goleki Ayo ya perilaku nih. Goleki dom sumurping banyu ki mau. Wis jan baju barat kabeh kok. Wong-wong. Pokoke matur sembah nuwun. Apa ya lek nek Mas iki apa lah karang aku ora iso bahasa Jepang kok ya. Mas. Mas Kenjiro. Sudah niki matur sembah nuwun sampun kepareng rawuh wonten ing dalem tunggul pawenang mriki. Ayo Kang Petruk, gek omongan. Iki wis tak aturke. Ayo Kang Gareng nggih omongan. Nah, Iki aku ya wis ngaturke. Ayo Ngapa ayo ki? Ngapa ayo? misungsung. Ah iki Mas Kenjiro iki kudune gegedhingan tetembangan sing kepenak-kepenak. Nah, Aku disogoki wong saka mburi iki sapa ya iki ya? ya. Piyayi manca ki wo nek karo budaya Jawa jan wis Wah, kedianan tenan. mula kalau mongso Kok anu menawi ngersake lagu Mas anu Gadang. Mas Kenjiro. Ya ora mudeng kok. Oh. Ya ora ngerti ya lagune wong kene ya. Mudeng iki lagu Doraemon nek wong kono iki. Baling bambu ngono. Oh ya gane komplit Mas. Gareng Mas Petruk wah komplit. iki komplit malah keporo ya Turah. Nganggo keris barang yoga Wah ya kudu wong barang kok. Wah. Gandeng spesial anniversary pamenang yang ke-1. Mula tak sewake kabeh. Wah, kowe iki sing nyewa. Oh lha piye udono. Kabeh do bagus-bagus isih enom-enom. Bagus bagus. Wis karo yagaku dhuwur. Ora jak ngene kuwi wis ngantuk-antuk. Sing genter. Ya, ora wani. Ya meneh kuwi wis minggat. Wis minggat, tak gendeni sedhelok kula gendenane, Pak. Sirna Marga Mlayu. Oh nggih niki aja lali kowe Mas Petruk. piye? Ugi kerawuhan dalang kondang. Nah, Dalang maestro
pepunden kula, idola kula. Nggih. Pak Jumbo saking Magelang, tepuk tangan. Mangke Sinten niku? Sinten? Nganu kok Pak Jumbo niku. Ora kenal to kowe? Wah, Nggih, Pak Jumbo ki wong putrane Mayang kok mah nonton Mayang ning kene ya. Wah, ya kuwi gumonku ya kuwi. Tenan. Elek po ya Le Mayang ya. Putrane Mayang ki boleh Mayang nanti ora ngerti aku. Kok malah nu iso lak dhewe iki. Tenan. Wah. Wah, jan. Sajake iki wis sengit delok anake terus delok rene. Lah iya wis. Bosen ketok. Bosen. Ah, wong tuwa kok. Heeh to? Wih. Heeh to, Truk? Ora. Ya karo idep-idep nunggoni ya mau kuwi ya tak WA, Pak. Nek ra nunggoni mending gelut ro aku wae apa piye ya. Ora. Padha karo bapakku Wah. saiki ki ora menyang ngapusi aku. Jare arep menyang arep nyewa bis 3. Wah. Nggawa mbayang penonton bapakmu. Ora. Kenek to wong iki. Oh, kenek. Nyambi kenek bapakku ki nek ora payu ngejop kenek. Ngecor bataku barang. Anu, ayo iki mau di Bapak Jumbo supados minggah wonten pepanggungan. Nggih. Mbok menawi wonten sak klimah, rong klimah. 1 kata, 2 kata untuk semangat penyemangat utawa kangge penyemangat kanca-kanca pawenang supaya padha solid, padha rukun. Ha ta Kang Petruk? Nggih, leres, monggo. Monggo di Duduk. srepeke Mas Oteng. Pelayan kita. Duduk. Matur nuwun sugeng dalu Mas Bagong, Mas Gareng. Kula Sugeng dalu, tak Pak. mboten ngomong-ngomong kalih pitruke mawon, Pak. Mboten sah. Ayo ra Mengke malah curhat. Menika Ora omong ya luweh. namung ngetingalaken pangraos kula kemawon. Sangat terharu kalian kegiatan dalu menika. Nderek Mangayu Bagya anggenipun ulang tahun pawenang. Anak-anak kula sedaya ketingal cancut gumergut. Mugi-mugi kanthi guyub rukun lan gumergutipun anak-anak pawenang saged nyembuh kabudayan menika saya ngrembaka. Amin. Saya ngrembaka, saya sae. Lan kula pitados bilih pawenang kanthi tansah rukun solid seperti ini terus berlatih terus kula pitados sesuk niki calon kegunungane kesenian wonten Ngayogyakarta. Amin ya Allah. Lan ugi selamat kagem Mas Gading panjenengan ing kala mbiyen menipun gadang-gadang kalian Rama dalah Ibu panjenengan wis kagungan pusaka sing ampuh rukune kanca-kanca niki manunggali kanca-kanca niki mugi-mugi saged membawa Mas Gading mengantarkan Mas Gading ke jenjang yang lebih tinggi, syukur bagi so ngungkuli Kang Rama menika pandonga kula. Amin. Lan ugi matur nuwun dumateng Bu Agnes sak kulawarga, Mas Bayu, Mas Bimo ing tansah mboten jeleh anggenipun kula wentah lari-lari nyumanggaaken lari-lari menawi wonten ingkang nakal monggo pun selentik, monggo pun gitik tujuanipun supados daya menika tumuju dhateng kesaenan. Siapa? Gadang, Mas sapa Bagong iki? Truk. Mas Bimo. Ah, Mas Bimo. Dani barang menika nggih. Kok ora nggo Mas wae ya. Sing ora emas ndasmu kuwi. Wah, modar ora kena ndas. Entuk ndas urung-urung. Nggih niki ya pancen gegadangane wong tuwa kaya ngoten niku. Sing paling pokok panjenengan cara formal panjenengan antuk pelajaran teng sekolahan kudu ngecake apa dawuhing guru. Ning nek panjenengan ngecake wonten Jawi, jenengan ya kudune sing stidi. Ningali dalang sapa-sapa boleh. Mesti ana sing apik, mesti ana Allah ning mesti ana apike. Lah niki mang cuplik sing apik mawon. Kaya kata niku sing paling pokok. Dadi muga-muga panjenengan do iso
dadi penerusi sesepuh-sesepuh. Kados namung mekaten ingkang saged kula aturaken semangat untuk anak-anak kula pawenang. Mugi tansah ngrembaka lestari kangge sak lami-laminipun. Amin. Matur nuwun, matur nuwun. Amangen Pak ampun mandhap rumiyin. Dados pundi? Mboten kitang Nyawer bawa napa ngoten. Wah. Kula niku remen sanget kalih swantenipun panjenengan lho Pak. Wah, prek. Kula prat-prat kepiye to? kula niku isin nek nyuwara ana anak kula niku isin. Lah ya apik aku kok ya. Coba duet. Bapak anak duet. Nyuwara napa nggih? Nggih nembang ngoten. Nggih, bawa napa ngoten Kula Pak. tak bawa dandang gula mawon mangke kajenge anak-anak waranggana menika sik nerusake. Nggih, Pak. Monggo mangke apa arep teruske nyidam sari, napa arep teruske napa monggo nyembangake. Nggih. Piwun tiningane pelok cah bagus. Waduh gleleng. Sing gelir niku bagus ya ora tunggu. Nah niki. Anak kula lanang. Sing apik lho. Pamintaku nimasita asih atot runtot tansah reruntungan ing sarina sawa ngene datan kinggang sarambot lamun adoh caketing ati yen cedhak tansah mulat sida asih pindha mimi lan mintuna ayo bareng nimas netepi wajib situasi praya Tepuk tangan Mbak Jumbo Siswanto. matur nuwun monggo Mas Bagong Mas Garek Nggih, sembah nuwun Pak. kalian Nak Petruk Nggih, sembah nuwun. badhe pun lajengaken langgam menapa waranggana monggo panjenengan sing miji kula tak mandhap nggih Matur sembah nuwun Pak Jumbo sampun pareng gabung minggah wonten ing pepanggungan kalih kanca-kanca pawenang. Ki sapa Mas Dani sing ditunjuk? Apa wis? Kula tak Dah. nyuwun Mbak Lala. Langgame bajutke nyidam sari ki Nah, mawon. Mas. Nyamleng banget tak tinggal turu sik. Wah iki iramane langsung gawe rama loro. Oh. Umpama ndek ketok entang tok ndek. Lah iya, monggo. Nah, iya. Kalau
temenanan. Monggo wis krungu suarane Mbak Laras iki. Kepiye, Cek? Pokoke wis krungu suarane Mbak Laras. Aja usarane mamah ki jan. Wah, Pret. calon mantune. Ora mantu-mantunan. Oh ya wis, ya wis. Sekolah dhisik. Hah? Oh. Camaba wi calon mahasiswa baru. Wih. Ayah. Kepiye Kang Gareng? Sembah nuwun Mbak Laras. Nyamleng to. Wah, jan masuk. Wah, dasare sing gender. Wah, kowe uga saka Temanggung. Saking Temanggung, Mas. Produk-produk wong lor iki wah. Wah, Temonjo kabeh. ora lanang ora wedok ya Kang Wah. Gareng. Kang Petruk ya. Iya. Ora lanang ora wedok, ora miring. Wis jan pokoke sak apa-apane iki iso di. Aja lali. Apa? Wong pawonang ki duwe bintang tamu paten. Wah, Lah iya. dikaryake, Dikayake wong iki pokoke dicancake. dipentaske. Ora diunggahke gendeng ora marem wong. Ora marem. Ayo disepoti. Nenononononi. Yo, ki gondo kenci yo. Ayo cepet melayu. Walah kepiye? Ah wis telat medune ngono. Wis telat bali meneh. Telat. Sida ora. Sida. Sida udu. Ayo rasa mecicil ngono kuwi. Sengit aku nek rocah megelang iki. Wah, aku ya cah Magelang lho. Lah mau kepiye? Sing siji iki Arep kok kepiye? Ana bapakku lho kepiye? Wah, sengit terus apa kowe? Ayo. Ro iki kok. Oh, Cah kok le pinter. Oh, pinter wae wong di Ami. sekolahke kok ora pinter. Sing dalu Mas Reza. Kang dalu Mas Bimo. Pripun kabare sae napa awon? Alhamdulillah setengah-setengah. nggih, sae Kok- napa sae? Kowe ngangkatke jenazah Mas. Sae kabare. Sae Mas alhamdulillah. Alhamdulillah iki rada pilek nika nggih jenengan nggih. Pun mari sakniki. Pun diombeni obat. Obat napa? Ultra flu. Nek ngrene obat abit. Ah iya. Niki kula kadawan apa Mas? Ayo arep ngopo kono jungkir walik ning kono ya ora apa-apa. Ngetak kowe piye? Iki ana sing njaluk fragmen lho kowe iki. Oh, nah, fragmen. Fragmen karo Mbak Mega. Oh, Wah. Engko kowe gandrung to, mlayu mubeng sedayu. Oh. Ora sendalan. Ora sendalan, ora katokan. Yo. Bar kuwi gelut ro kowe. Ya ora nesu ngono kok Nesu terus. piye kok? Wong rupane ket mau prengat-prengut kaya api-apio. Lah rapi kok. Aja nesu-nesu sa. Aja nesu-nesu. fragmen apa iki, Gong? Kon Piye, ngopo? Kang Gareng? Fragmen apa? Wis rasa fragmen. Fragmen pokoke. Sumindak ngedawani wektu. Ulur Jawa. Jawa ki malah Ayo, penak men. kok. Pokoke saru wae aku wong iku. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Iki pokoke nderek remen tasyakuran Nggih. pawenan sing kaping setunggal Kaping tahun setunggal, Mas. sing 12 bulan sing awal tahun kemarin Mas Gading pertama bulan Mei tanggal 31 sampai sekarang pokoknya keren banget kuwi wis. Wajar. Dalang-dalang keren dari Yogyakarta. Ah iya. Wah ya. Yo, Nderek remen. diunggahke Mbak Mega anu Kang Petruk yo. Yo. Waduh, Iki, Pak. dimungsuhke Mega aku. Wah. Mungsuh Mega pokoke kowe. Waduh. Oh lah, aku ki nunggu sepot ya ora disepot. Ora disepoti. Okor Sepote urung nemu nek pancinge aku duwe.
Kur cerak kene kok dadak disepot. Nah, aku kan suka yang Sepot kok mancing piye kuwi? Ah nek wong golek spot kae mesti anak mancing to. Wah, iya gawe anu mancing kok nang ndi-ndi. Ah iya mula ya ngono kuwi. Rai sekolah ya mancing. Fragmen. Ramen apa niki? Fragmen apa Roro Jonggrang apa-apa ngono lho. Sing apik iki sing gandrung sing gandrung si Mega. Nah, Wah, iya. Resane dadi oh sing gandrung Resa berarti. Ora, aku bagus soalnya. Kowe kuwi. Heeh. Bagus. Neng omah duwe kaca pengilon ora kowe? Lah akeh. Tak sili ora duwe. Iki lho Mas, bagus tenan kaya irus ngene kok ya. lah to. Apa sing gandrung Mbak Resa Mega ya? ki Ah, sing gandrung Resa iki Mas pokoke Mas. Sing gandrung Resa. Cai, Oh, sing gandreng Mas Resa. Mas Resa. Berarti Joko Joko Bandeng. Joko Budo nek koyo aku. Joko Slewah. Joko. Wis tetembangan mawon. Walah. Ora mah aku sithik wae to. Sithik wae to, ayo to. Ojo ah. Ayo to. Nembang wae ya, Mbak ya. Nggih, manut Mbak aku wong ki loro. manutan Ayo lho. Mas. Fragmen mawon nggih Mbak. Mbak manut aku kok. Oh iki do. Ayo to, Roro Jonggrang. Ayo. Ayo. Jadi ayo kowe Joko Sik Bandeng. dinganu sik, toto ki sik. Nuwun kaya Romi Arsa. Ketoprak kelampahan dening Ki Resa. Tokoh Joko Bandung dipik dangole Ki Resa. Tokoh Roro Jonggrang dipun peragakaken dening Mbak Megalodon. Lan Oh, Mega. Dipun iringi kanthi wiyaga karawitan nyangga dosa. Dadi dosane dalange disangga pengrawit. Musuh monggo midhangetaken. oh, omongan. Nimas Roro Jonggrang. Wah, Oh, oh. Piye Kakang? Yo, waktune omongan. Yuk. yo. Nimas Roro Jonggrang. Piye Kakang? Ayo, saiki omongan tenan kono, omongan. De. Yo, sing tenan, serius. Duarius yuk. Jonggrang. Opo? Wis cek. Nesu. Nesu. Ora kena nesu. Ora entuk nesu wong dagelan kok nesu ora payu. Jonggrang. Piye Kakang? Wis ora dung-dung Mas, wis. Ayo mudhun. Ayo mudhun. Tak, lho. Wis gelem wae ya, kayak wis. Ora pokoke kudu disedo, Wis, sedo. sing tenan. Ayo. Tenan ayo saiki Tenan saiki tenan aku dadi penonton ning kene. Penonton Nimas Roro Jonggrang. Yo, Jonggrang. Ya aku dadi sapa Roro Jonggrang? Bandung. kowe Bandung. Bandung Jawa Barat. Bandung Lautan Api. Wah iya. Wis rasa keken ngomong gek ora. Nimas Roro Jonggrang. Piye Kakang? Wah, kok ngono kok Kakang, mangone kacang. Ngono kok Kakang. Rene omong. Ora usah gagas penonton iki. Wah, wong Jangan di hiraukan pro anu kok. penonton ya ta. Nek Iya wong deloki kendele alok nek. Pemain kok ora Pemain profesional. ora profesional. Nah, ngono lho. Fokus karo pertunjukan. Nah. Ayo. Pet ya aku karo. Rungokno. Yo. Nimas Roro Jonggrang. Piye Kakang ket mau nimas wae lho. Lah ngeri Nimas kalau tak tok kok doen. Wah. Nimas Roro Jonggrang. Kowe seket lho Nimas Roro Jonggrang iki. Nimas. Kok ganti jeji mating di Lamsari apa-apa. Jeji mating tiram sari. Roro Jonggrang. Piye Kakang? Kowe saka ngendi? Menek nakoni ya sing apik lho, wis saka ngendi ha ya saka lungguh kene. Oh lah ya cetha. Iya. Nek ceritane rak kowe iki ngopo-opo ngono lho. Ya, Aku saka goleki wong bagus-bagus ki lho Kakang. kowe rasa goleki tekan kono-kono Roro Jonggrang. Lah piye? Ning cerakmu wis ana. Endi? Lho,
Apa kowe ora weruh gedene semene iki? Oh kuwi Sik diarani nganu kuwi, diarani katarak kuwi jonggrake kuwi mesti. Kowe ngelokke aku katarak. Heeh. Kowe rumangsa ya syukur. Ora bahas katarak, bapakku katarak lho. Lah Wis diganti saringgan wingi. Mana dioperasi nek katarak. Wong ndelok omong wae. Terus kowe kok nanggepi Rasa wong gila. rasa gatekke wong kono-kono. Bakune ning kene iki mung ana aku karo sliramu. Wah. Kaya ya-yao ya. Ayo. Aku kuwi duwe pepinginan. Apa kuwi, Kang? Apa kowe ora krasa, Rara Jonggrang? Ora. Urung diapa-apake. Urung diapa-apake kok krasa nalarine iki. Apa kowe ora krasa? Ora krasa. Ora. Kok krasa? Piye kok ora krasa kuwi? Waduh. Aku kuwi duwe pepinginan, Nimas Rara Jonggrang. Napa niku? Aku kuwi pengen sesandingan karo wujuding. Buta apa piye? Wujuding kajiman. Rara Jonggrang ki ayune ora umum kok wujuding. Lah kowe iki do menengo. Lah sing ngetoprake sapa? Penonton iki ya berhak mengkritik. Ngeriting ning gomik kuwi. Lumrah iki. Serone ra elok-eloke. Ayo ki lanjut Toprake kalah. ora cerewet bae ki. Malah cerewet wae ketoprak ya Ganti ketoprak. lakone gelon ro telu iki yo. Iya. Wah, keparat. Ya ora ngono lumrah iki. Ya lagi ini gandrung. lagi iki ana dagelan kok wani nantang dalang iki. Wah ning jaba ngono wah. Wah, ngopo? Ora apa-apa Yo lanjut. Yo. Action. Aku kuwi pengen sesandingan marang Siliramu ngono wong lho. wadon. Wong wadon. Iya. Sapa kuwi, Kang? Apa kowe dadak takon? Ya takon to. Ya takon. Ana juga Bandung kok. Iki piye to iki? Joko Bandung iki piye to? Apa kuwi Joko Bandung? Iki Joko Slewah iki ora Joko. Mbok yo kowe iki kudune tanggap karo pengendikaku iki mau. Disauri mik. Disauri mik. Lah kowe iki nyaurono kok disauri mik. Wah lah iki Rara Jonggrange ya rada Budek. Kowe aja guyang-guyu. Aku nek nyawang kowe guyu, aduh. Rasane atiku, aduh. Nimas Rara Jonggrang. Bingung rasane atiku anggonku arep ngomongke, ngaturke tresnaku marang sliramu, Rara Jonggrang. Seneng aku. Iya. Velocity sik. Ana ketoprak kok velocity. ya. Iki tenanan e. Ya tenan. Kono wis mikir golek ukara sing wedok ngomong velocity. Velo Rara Jonggrange modern. Rara Jonggrang kok gaane tiktokan. Apik iki rong gandrung terus robawa. Ayo bawa yo. Wis rasah Bu. Ya wis. Ya bawa. Tresna kuwi ora digambarke apa-apa. Bakune tresna Aku gelem karo sampean tapi ana syaratnya, Mas. apa aja angel-angel mergo jaman saiki kuwi apa-apa tinggal kan. Pajero siji, Civic Turbo siji. Terus omah. Terus Kowe pengen kuwi? Waduh. Kowe nek arep njaluk sing penting menungso radoyan tak turuti. menungso ra doyan ki apa? Lah wong ketoprak kok njaluk mobil. Ora, aku njaluk Candi Sewu, Mas. Waduh. Kowe nyuwun apa? Sewengi kudu dadi. Waduh. Iki abot kudu tak lakoni. Kowe njaluk Candi Sewu. Iya. Ora kaya nek Bandung Bondowoso. Aja mung Candi Sewu. Candi 20.000 tak lakoni. Nek nggo tresnaku karo kowe. Kowe njaluk Candi Sewu.
Candi Sewu Mas. Sewengi kudu dadi. Sewengi Yen kudu nganti dadi. kelakon kowe bakal nampa tresnaku kok. Yen Iya. nganti kelakon aku bangun candi Sewu kowe nampa tresnaku. Iya Kakang. Tenan. Heeh. Sius. Sius. Kowe ora ngerti Bandung Bondowoso. Saos ki apa kuwi? Kudu saos. Apa? Serius. Oh, serius. Heeh. Yo, yen kowe pancen njaluk candi Sewu cacahe, tak lakon. Bandung Bondowoso ku wong sekti. Yo ngetokke ngelmu. Yo. Kocap kacarita. Kei kecap kei merica. Bandung Bondowoso nalika semanten sigra manggil Jim untuk membuat candi Berjumlah 1000. berjumlah 1000. Ojo kesuwen. Dadi Candi Sewu. Yuk. Roro Iki Jugra. wis esuk, iki wis esuk. Wis esuk diitung Iki wis candine. gagah Rahino. Hitunge sandine kudu genep 1000, ora oleh utang. Sawang. Yen nganti ra genep mesti genep. Tak hitunge sik. Piye to kuwi? 1 2 3 9 Pokoke jero terus Oh songo-songo. ya, maksudnya di skip to kuwi. Cacah saiki lah nek ndelok YouTube di skip ngono. Oh iya. Kowe kuwi tak senengi neng kok hitung-hitungan kok ra iso. Waduh. Lah kan isaku memilih pria baik. Alah. Lah yo aku to. Kok pede tenan to? Pede men to kowe. Kaya bagus-bagus wong rupa karo sendal ora ono beda. Kang Gareng Kang Petruk. Lah ya wis entek ta wis ora ana Wis request. ora ono request. Ora ana lagu sih tok. Ora ana. Penutupan. Penutupane wis garapi gepeng mau. Wis apik banget lho kuwi penutupane kuwi. Ayo wis nek ngono. Ayo gek doseba. Mengingat jam sudah pukul 23.50. Nah, wis. Tunjung udu ta? Udu ora. Arep wis. apa? Manut wae, Playonan bae. playon bae.
wis lumrahe srengenge ngulon per nae Dendara kula Ndara Permadi sampun kula tembangke ular kambang idep-idep kalian nenggo dawuhipun paduka Dendara Permadi kaki wis ndak antepi anggonku maringi lan mbiyantu sedyaning para Pandhawa antuk papan kang kepenak kanthi babat alas wana marta kaki ndak jaluk samengko saisa muga maringi dalan kanggo para Pandhawa kaki inggih Ndara monggo Ndara dipun kawiti kanthi niat ingkang sae lan tansah meminta marang Sang Hyang Agung supados tansah kalising sambikala nggenira lumampah ngangsalaken papan ingkang prayogi kagem para Pandhawa Ndara. Semareka den prayekna semuriris eka balik tityoni kandhayani trisunde winayang jati dimen ora kesuwen kaki Semar kanthi
pangantinen sak anak-anakmu kanggo nderekke lakuku kaki. Dadalah Panepoten. Ingkang sinong ati gawe kelar nararyambak srusutira pamong sang mang rampak suyonggonggara kita umangsa latalah iki ana satriya bagus cahyane den kowe sapa lan darbi sedya apa mapan ana ing wana marta kene den iki ana wujuding buta cat katon catura apa kowe bangsaning jim la dalah wasis iki iya pancen aku sing tunggu alam kajiman kene kowe sapa den takon marang aku Raden Permadi iya dasar kepara nyata kowe sapa weh ya yen kowe takon karo aku Wilawuk iya dasar kepara nyata duwe sedya apa kowe mapan ana ing alas kene den anggonku mapan ana ing alas kene ora ana liya kejaba amung bantu marang Kakang Mas Bratasena anggone bakal mbabati alas iki kanggo kamuktening para kadang Pandhawa jebul kowe tunggale satriya kae kang gawe rusak ana ing alam kajimatan ya ana ing alam utawa ana ing Praja Indraprastha. Wah, kena pringgake becik bali ya, Den.
isih iman karo bagusmu. Yen kena tak pringgake becik kowe bali aja ganggu gawe ana ing alas kene utawa ana ing alam kajiman kene. Kena mbacet ora kena ya mbacet. Wah. Oh nekat bocah iki. Yen pancen ora gelem minggat saka ngarepan ora gelem bali saka kene. Aku untapke nyawamu Den. Ojo endo. Ayo. Iso nglawan kowe. Oh. Mandek. Semareka den prayitna semurere seka balik teteyane kandayane ing ora dalah iki sapa ana pawongan sarwa merkewuhake yen lanang kok kopek nanging yen wadon kok brengosen sapa wonten apa wel kula niki Punakawan Semar abdinipun Ndara kula Pandhawa wel dalah oh la dalah wonten apa kok kaget ngertos nek kula abdining para Pandhawa jebul iki sing tak goleki nalika semono aku nate diwejang dening Bathara Wisnu yen to ana satriya
kang didherekake dening Punakawan mlebu ana ing alam kajimatan ya ana ing alas Wanamarta kuwi tegese praja kajimaning Indraprastha bakal ganti jaman ya kuwi ana ing alam ing manungsa wis dudu ana ing alam ing bangsa jin mula Semar iki wis titi wahyane aku bakal masrake pusaka lisah jayeng katon kelawan watu timpuru ndak pasrake marang kowe kelawan para bendaramu Semar lan aku njaluk pamit bakal manjing ana ing alam nyata kaki Semar inggih matur nuwun Ndara semu Banyuang Haruna katinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara saketur Tobat wis asuwene nggonku goleki marang ugiane Sang Bratasena lah kok urung tinemu ing sedya. Duh dewa apa kang kudu tak lakoni dewa? Semareka manguswa reh ambreng kadi karunaning kaswase ling marga amalatkung risang gondo wastratmaja kaya wis rati nemu pepajaring lampah sangarimbi tansah sungkawa penggalira nanging datan kembu nggenira ngetapaken sedya daup kalian Bratasena jumangkah mangitan parane kaelekaning lelakon jumangkah dereng antos tebih langkaira pinanggih kelawan hugianira Sang Bratasena.
Thank you.